sekalipun pro prajurit dampyak-dampyak gumuruh kados dene ombakipun samudra. Sumadyo siaga kekomo, Sumadyo siaga tawur. Thank you.
Mas,
Hey!
bento ta. Kowe kawe lapo? Regule apa? Ora sedhukune ora ana wonge. Lho entut berarti. Entut. Ora ana wonge lan entut iki ndi? Iki lho e, kuatane iki lho wonge. Halo, jalo marah gendut. Ngene ndut. Loket, loket yo. Ndi? Thank you.
mandhil akeh atus sing balung kandhel ing kulit. Banjur sing mbok karepe, tak kira pemberangan bakal ana kerapungane. Yo. Aduh aji kawicayan. Aduh aji kesekten. Ketone papan iki. Salah. Bakal main kamu cerita napa? Ayo kabeh sing ora. Tondo prajurit sing sekti Mahamburu. Pancen takon aku sekti ing mampu. Maju sejangkah kelakon brodol waduk. Oh, pancen. Ya. Mati kecucuk. Ayo, iya bamu. Di kebuwadun. Ayo, apa ya ora melangsang karo susuku iki lho delok susuku terenak. Gringsang gering-gering merangsang kowe. Wis ora usah kesuwen sesuk tinimbale desa Klokak Kunduran blablas bali ngalor ning dalingan Tambak Rama. Iya, pokoknya ini agar gelem murah ya payu ngono aja. Ayo ke pacaran wae. Ora sah gelut. Enak tenang.